Oh, katanya Mbak Indah, oh iki sepedahe mumpung ono njaba rek, tak selangi rek. Katanya Mbak Indah. Mbak Indah, Mbak Indah. Mbak Indah. Hei, iya yo Tuti, ono apa? Esuk-esuk kok goleki aku, dungaren. Lah apa sampean sesuk goleki aku? Iku lho katanya nyelang sepeda oleh ta. Hilang sepeda katanya di. Katanya nang pasar Pandaan Diluk tok paling nek sak jam tok paling gak suwe-suwe. Winane nyele. Wingi nyele saiki kate nyele ndake sepeda penku nang ndi? Oh, no, mau katanya ngetokno sepeda iku asarasen ngono lho Mbak Indah. Mumpung aku ketok iku mau tak wanga. Lho, Mbak Indah sepeda nek njaba wis tak nyelang duwilu ae. Sampai pindho tak maklumi ya, pandume tambah entek. Dua tas ya, Mbak. Tonggo ae kok cek perhitungan Mbak Indah. Terus dijar-jarno tambah suwe tambah nemen. Wong aku lek nyelang duwilu antok ya wan yo gak suwe ya wan paling ya sak jam ngono to. Sak jam jarene gak suwe ya suwe lah sak jam iku. Iki disili tangga aku iki sidonda aku selek nang Pandaan iki lho. Akeh ojekan iku lho wis pindho wonge oleh penggawean. Lho iki gak diselangi ta iki. Gak wis percuma sampean iku ngono. Selangi yo pisan pindho ping 3 tak jar-jarno panduwe salah tambah miri. Tonggo ae kok cek perhitungane Mbak Indah. Aku nyelang kok wis kono ngojek wis kono kula wong kula saken oleh penumpang. Iki gak temenan aku gak diselangi iki. Wis. Wo ambek tonggo kok cek medhit perhitungane pengen Mbak Indah. Dolen sepedae sampean iku.